Loh. Pak, monggo Pak Jogete mriki, Pak. Yo.
Langsung loh, Dek. Sesarengan kadang-kadang Chandra pesona. Mas Alkes joget wae lah. Oke siap. Dan ini Pak Yanto sing ngersake lho. Siap-siap. Matur nuwun Bapak. Luwih becik patenan timbang pepisahan ning Sulistyo wangi Kangkung Saijo. Sembah nuwun. Serius wongku aku isih mampu lateni solamu mongko kowe senajan bocah gunung kuwasa hangrimu jiwa rangaku mengurung kehormatan mamrung Robo sarto pinjo Pak Yanto pinarake pindah mriki Nggih. Anu Dedek Mel, mengke eyang kagunge Dik temanten sunat ngersakne napa, gubuk Kakung? asmara. Gubuk asmara Nggih. nggih mangke dipinangkani Nggih, asmanipun Bapa Sukijo nggih. Saijo. Nggih. Apa? Iya tak sibukne. Ayo, make up ora keri to? Wedake. urip ana Ah, gede
dipun bablasaken gubuk asmara Mas Gubuk Tulus. asmara, Nggih. Mas. Permintaan Eyang Kakung dari Dek Faiz. Nggih. Pak Saijo. Ayo, Nggih. sapa? Mbah Kakung. Mbah Kakung. Urip ana Yo. Bapak Saijo. Bapak Saijo. Tindihipun sampun alhamdulillah berkah barokah. Damel jami saya. Bersama Dede Melani. Juga Mas Tepan. Oke, mantap, thank you. Ini Masku kan semangat banget begini terus loh Masku. Ditunggu ya, Semangat banget loh. Bapak sama Ibu ditunggu lagunya apa? Aku kelingan kepokai biar tak kelir ning jaga kebak tulisan warna Bapak Saijo sampun lenggah teng Jakarta napa Saking kampung. Saking kampung mriki. Nggih. Ompun teng Jakarta. Iya, maksudnya udah tinggal di sini. Iya, takutnya sapinya nggak ada yang ngasih ini, nggak ada yang ngasih makan. Jajal, jenengan angkat tinggi. Siti mawon. Catatan sajroning ati. Bunda Saijo. Mohon izin. Nanti lagunya apa Bunda Saijo? Ketaman asmara, iya.
demen wayang ya Pak De. Nggih. Asmanipun Pak Bapak sinten niki? Bapak sinten? Bapak Teguh. Bapak Teguh. Oh, masih bersaudara Mbak Mel. Matur sembah nuwun. Pantesan mirip banget ya. Energik semuanya loh. Ketoke jenengan mengke nak sepuh kados sing Ya muga-muga wae isih sigrak, isih energik kados beliau-beliau. Ya muga-muga wae semen duitku ya akeh kaya beliau-beliau iki ya, Mbak. Amin. Iya Mas ya tak dongake. Anje, monggo. Catetan. Yuk. Pak Saijo. Yo. Monggo Bapak. Ayo. Pak Saijo. Dino minggu sing tak tunggu. Pak Saijo ngajak ning kawang mangu. Nganti lingsir srengenge. Ono ngene aku nunggu Pak Saijo. Ya Allah. Tak SMS lang balesi. Yen tak telepon malah kok pateni. Mangkel aku yen kapatok pipine mesti tak siwal. Goyang jempol, Pak, monggo, Pak. Jenengan lupa kula enteni malah ra teko-teko Aji. nakal banget loh. Iki dinggo nyenengke ngramekne gaengke nggone cucu ndater Lah cinta iya Kak, Dik. jenengan niku lho, mun kula enteni nang prapatan. Pokoknya lho, wis Pak. santai wis diridhoi sama beliau Ibunda Saijo. Nggih, ya Nggih. Allah. Mengke kencan to, Pak nggih. Nggih, ampun mlenjani meneh Anjing. jenengan niku lho. Tambahi sik. Waduh. Kuwi ngete nggo glundung kendang iki. Pak Teguh, Pak Teguh. Ayo. Oh, perahu layar Siap. siap. Aduh. Siap. Ada pasangan duet loh Mbak Siti. Apa? Pasangan duet ada loh. Apa? Ini Pak Siapa? War. Monggo duet, Pak. Mawar. Duh, iki yo pacarku bingung aku masa Allah. Lali janjine, lali lirike aku. Lali lirik mboten napa-napa. Niku HP kata Pak Wardono, iki yo pacarku. Aduh kok akeh men pacarku dina iki ya Allah, bingung aku. Awakmu pacare sing kepiro ya? Iki pacarku lho, Gus. Wis ora apa-apa ikhlas aku. Ora apa-apa santai. Monggo Pak Wardono. Oh, Mas, goleke lirike. Lirike. Cepat. Mas Gendir, Angkatno sik. cepat. Ora apa lirike, Nggih. ora ngerti nadane. Oh nggih, mboten napa-napa, Ora Pak. ngerti jengkoke. Sing penting pelumas ya, Pak. Nggih. Lho apa kuwi? Pelicin. Janjane monggo, Pak. Janjane kowe ning ngendi? Gelagaku. Sajaku priyani. Atiku sucana.
nindakake perahu layar. Perahu layar. Lah kok janjine sampai lali lho, Mas. Lah nggih lho, niki lho kula dihapusi terus pak Wardono. Janji terus Ya mono ya mene kok ngur dihapusi. Aku ki kapusan terus karo wong Dijanjeni lanang. tok. Soalnya wajahmu ki wajah lugu, lugu kula banget. lugu lho, Pak. Lugu, Pak. Lugu Gampang banget. dihapusi. Nggih. Kula Lah niki wong bedakne mata uang itu nggak bisa, cuma dibedakan warnanya, Pak. Nak abang kuwi gede, nak ijo rada setengah ngoten ngono, ayo, Ini Mas. mata uang nggak tahu, Pak. Mata nggak tahu. Aku Nilainya nggak tahu. Aku wonge polos. Oh, sari-sarine bocah, polos kayak Kula putih. polos lho, Pak. Polos putih ngantek kaya sapi. Ayo. Polos Ya, iya polos-polos. Pak, polos saestu. perahu layar, Mas. Nggih. Janjane kowe ning gelagakmu sajak nyuwani atiku sujana kowe kencan karo penyanyi liya Wardono. Monggo Pak Ardono, nggih, Pak. Ibu Saijo. Ibu Saijo monggo. Nggih. Monggo. Ibu, Iki Bunda Saijo. ini ibu guru. Ya. Ibu Saijo ini. Ini ibu Saijo. Oh iya ya. Nyawere sing teratur. Yuk kontoni ngisi umbiro. Lerap-lerap banyune segoro.
Jan. Pak Saijo. Saijo aku Nggih. jan wae to Mas. Ya ora apa-apa. Biasa badilungi lali. Perdana ini untuk Nggih. pemanasan season yang kedua. Sabda Pak. Yo, asik. Asik yo. Are you ready? Bersama Bakat Drum Indonesia, Pentel Lejo ditiru. Asik. Oh, oh, oh. Ibu jogetnya sini nggak apa-apa ibu yo. Yo. Ibu kayak sini. Yo. Ayo. Wan semo. Ibu kayak sini. Ibu, bapak mungkin punya lagu? Ya. Enggak. Sambil menunggu request Iya. atensi ya Mbak Iis ya. Pokoknya Iya. yang mau minta lagu monggo dipersilahkan. Insya Allah versi apa saja insya Allah oke. Oke. Yus. Sudah Mas Yanto nggih. Nah, sudah Nggih. diantarkan kopi dan air termosnya.